Pak Sutiah Sukri Pak Sutiah salam lagi dulur-dulur wonten Timika Mas Yahya Sindan Sabit salam buat Ibu Eki wonten Sukomaluh teman-teman so Bapak Wahyu wonten Nabire Bapak Wahyu wonten Nabire sugeng mirsani nggih saking panjenenganipun Mas Yahya Ayai Eki so Ibu Eki Sinden Saben Sukomaluh Lamongan sungguh mempesona.
ulun jadi jatuh cinta. Papa apa pada pandangan pertama, kakak apa kapankah kita berjumpa, senyum tipis nan menawan gadis manis Kalimantan. Ulah ulun terbayang sepanjang malam, sungguh manis nan menawan gadis manis Kalimantan. Ulah ulun terbayang-bayang oh hatinya. Engkaukah mutiara itu, relaku selami di laut biru. Ikamu bagai purnama, paras bertaburkan cahaya. Mantra apakah yang kau berikan, sehingga bayangmu menghantui, selalu terbayang angan di setiap mimpi malam, selalu terbayang angan menjadi kawan, menjadi kawan. Dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Adakah kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku? Adakah serat rasa cinta fatal morgana, seperti ketukan jiwa? Ilusi apa yang telah kurai, senyum manis khayalnya tak pasti. Terkadang engkau datang, sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Adakah kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku? Adakah serat rasa cinta fatal morgana, seperti ketukan jiwa? Adakah serat rasa cinta fatal morgana, seperti ketukan jiwa? Yung Dewi Sangkro yo loro belingah Pakde Demang Wongso Dronaya Bayasura. Reyang njaluki dipangestuni kaya yo Reyang anak Rika Jaga Berek ya sawunggaling kulmaksa Suranagara. Reyang arep nyodor Gendera Tunggul Yuda sing ana sak ndukuring kitiran Wanara Galang. Mbok menawa Reyang bisa nyodor Gendera Tunggul Yuda sing ana sak ndukuring kitiran Wanara Galang bakal dibenung dadi tumenggung Kanoman ana ing kutha Brangwetan ya kutha Surabaya. Tapi sak banjure mbok menawa Reyang gak iso nyodor Gendera Tunggul Yuda sing ana sak ndukuring kitiran Wanara Galang bakal dipidana mati ya. Mula sing tak jaluki dipangestuni kaya Sangkara. Reyang arep
bulu yuk. Ana tayu. Nyumarga laras nois sing didukung Eri Wijaya yuk. Kula idi pangestune kok sing tak jaluk yung sangkro. Reyang budal ya yung. Lor kilir kilor kombang kombange ngentup sidir embut mari dintup kombang terus ning suka lawang kowe sing marai aku lo wedok lo lanang kakung mewah putri mereka nyuwarga laras saking Banjar Gondang kasepuhan Bapak Ratno saking Banjar Gondang luluk Lamongan kasepuhan Bapak Ratno kapok daoyon Jawa Wetan ketok kaki nolak sun pambagyo pamun tirajo kang tumuju sedonya miarso angka sate atur kali soe sapi kolo Mas ya Rama
Bapak syukur, Ibu syukur, Bu syukur, Mas menonton, Mas Omek, kawasan negeri Malaysia Kerjor, Sibindalu Sumersani, Pak Nia, Cak Pur, salam buat Pak Mania baru kawasan semoga kedengar Bojonegoro, Pak Nopan, calon kepala desa Kesongo, Kedungadu Bojonegoro, ya Pak Nopan, calon kepala desa Kesongo, Kedungadu Bojonegoro. Pak RT Sumber Banjar, dulu Lamongan. Grup Cakro Telatah Wates Winawut Sembeng Lamongan. Pak Rena, DPRT Recing Kambak, Mutu Lamongan.
Dik jamu susuke blonjong lho. Kayak blonjong. godhonge telo Ah, kuno kuwi Dik. Jamu ae anyar. wis suwe Mas Ya. ora nate ketemu Ya lagi iki. ketemu pisan Cak Sukri ojo gawe gelo Ora Dik, ora. Wis suwe Dik, ora tau jamu. Jamu kok muntal klendeng. Kepiyen iki? Cak kok Wis suwe Dik, ora tau ketemu. Bareng ketemu Dik, kaya padha gawe seneng. wis suwe Ya Dik. ora jamu Tuwa jamu to Dik, susuke blonjong lho. godhong lembayung Kasap dewe. wis suwe Mas ora nate ketemu ketemu pisan ojo gawe bingung Wis suwe Dik, ora tau jamu. jamu cak gak kesal Jamu ombone sak tampah. Mendut-mendut wis suwe Dik, ora tau ketemu. Bareng ketemu aja gawe susah. wis suwe Ya ora jamu piye iki jamu? jamu godhonge kates wis suwe Mas ora tau ketemu ketemu pisan lah kok tambah Gampang gak ngono. Suwe Dik, ora tau jamu. Jamu godhonge rawe. keroken lho cak iku Emang Dik wis suwe Dik, ora tau ketemu. Bareng ketemu piye kabare? sae Alhamdulillah. ora jamu Kadang-kadang jamu Dik. jamu Jadi belakang godhonge menira seger ini. wis suwe Mas Heeh. ora tau ketemu Bikin tidur, ketemu tidur. pisan dadi
diwaca sak Kri. ATM teko nggone Mbak Sutia. Bapak Sukri Pak Sutia, Sukri Pak Sutia, titip salam buat Haji Nadi, Ibu Haja Siti Marma yang ada di Papua. Oke Pak Saiful, Bu Haja Sumaiyah yang ada di Papua, dan Pak Ika Atmojo. Mana
osak deh Apa iku meong meong kucing iku nek ngono. temen balik numpak beca lo pinggire sumur anek desok ora kandeng ngomong-ngomong bareng krasa penak malah makmur Jarene tresno karo aku Mas. ses Nyatane selak karo batinmu. Jarene tresno saawase Mas. ses Cukup sakmene wae sakarepmu duh wong bagus apa pilihanmu pilih perawan apa sing rondo ikhlas aku lilo saiki awakku wis ngerti Mas tresnomu tresno imitasi janjimu kaya panganan esuk soto sore rendang katresnan dudu onderdil sing gampang ditempel janji Sabtu nganti Sabtu gendeng cewek ngece aku seresiran duduk ban serep wedi sing siji macet saiki awakku wis ngerti Mas tresnamu selak karo batinku saiki awakku wis ngerti Mas tresnamu tresno imitasi yo masih di jalur yang sama New Margo Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ayo, Heri Mas. Wijaya Noise Multimedia Kedung Bulu Kedung Gandhi Sugiyo Lamongan bergoyang yes spesial kami Pak Asun Bapak Man Nur Rohim Sewarga Kedung Bulu yes pun kapok di Pak Polo titik terus Ayo, ayo masih ada lagi. ayo Satu lagi terakhir, monggo. Mas Yahya Sinden Sabit salam buat Ibu Eki Eki wonten dalam Sukomalu saha Mas utai Bapak Wahyu Eki wonten Napire goyang dong ayo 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 budal asaki ayo petengan ki gawa senter leren galengan yo Dek go aku wedi kok gak kula tak suroe kok nek temo tak pek lah ku piye ayo tak pek kok ning kota Solo Kok atuh, Dik? modelan mudi ning taman Juruk Mas ning pinggir Bengawan Solo modelan mudi awan lan bengi rasa
cemara angin kang teko sasat gawa gending tresno Ambumono banyu bengawan sinorot cahya ning bulan ler sewu dian Di buka kenangan ngeresakne nopo mas mung sarwa ana ning taman juruk taman nendang kota Solo ser papan kreasi alam rino lan bengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali budak kecil amis kuliah di Palembang kalau punya anak gadis jodohkan sama abang budak ke Bengkulu kuliah di Bernapung kalau punya anak bocah jodohkan sama abang garam Cina dibakar dalam kaleng walaupun tidak kena yang penting keleng-keleng garam Cina dibakar dalam kotak walaupun tidak kena yang penting kereta apa ame belalang kopo siang makan nasi kalau malam mimik susu apa ame belalang kopo siang makan nasi kalau malam mimik susu budak kecil amis kuliah di Palembang kalau punya anak gadis jodohkan sama abang budak Bengkulu kuliah di Bernapung kalau punya anak bocah jodohkan sama aku garam Cina dibakar dalam kaleng walaupun tidak kena yang penting keleng-keleng
berjumpa senyum tipis nan menawan pria manis Kalimantan makulah kulung terbayang sepan jamalah sungguh manis nan menawan pria manis Kalimantan makulah kulung terbayang moa pian derek-derek kula sedaya pilih langentai dalu menika wajinipun maja sekawan jeder Dimas mula kowe aja blenjane prasetyamu kudu eling ya Dimas
Dimas aku aja tinggal ya Dimas apa kowe ra kelingan ya Dimas janji mau biyen kae jarene Dimas tresno marang aku kalamun weruh sliramu petik iki anane tansah rangu so janjan koyo bisa mencati saben wancitan anggodo ati sakjroning atiku kanku nanjak tresno iki dik wis kinotrat sadereng nglampahi sawah sapa ngendhot datang atiku wis kapelon saenggo bunga rasaku lamun bisa jajaketan sliramu wangis salam kaki Pak Putslan Sobu Julaika kaki sesi ulang dari Alfa Dwi Ayasila spesial Jebang Bayi sesi dan Alfa yang pertama ABG pertama ya kaki Bapak Putslan Sobu Julaika spesial lagi Jebang Bayi sesi dan Alfa wiwitane
tresno nomor kono aja nganti udar ilang ospra Kadarino raten Bos Aslo iki kagungan bangsa wetan pengati Gresik salam kanggo Germo lan Mbak Piolin nggih Bos Aslo sampun kula sampaikan salamipun kangge Mas Germo kali Mbak Piolin si Kenil salam balik nggih kagem dulur bangsa wetan Bos Aslo jagat raya laksana padadare kawula yang negeri begitu repauke anane kita sadaya renaksa kapribaden karukunan ing sanegri ilang jayane tindo sadakya rangkeling es hatrate setia hati rate jaya apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup
Cih, spesial klater baju Mas Omek iki wonten Johor Malaysia ya. Kaki Mas Omek wonten Johor Malaysia. Salam buat keluarga untuk dalam mundu ke Songo ke depan Bojonegoro. Semuanya kaki Mas Omek iki wonten Johor. Salam buat keluarga untuk dalam mundu ke Songo ke depan Bojonegoro. Pak Reno sing BBRT Racing Kampak Motor. Selamat sore, mat mendengarkan yuk.
sikat polote banjur